my god. Ternyata aku diperhatikan toh. Kersanipun kan ngoten toh, Bu. Kok aneh-aneh we. Wes senengane gawe kaget. Lah tak pikir iki wis aku ki wis nunggu meh 2 jam wis ngenteni 2 jam e. Nyuwun ngapunten deh niki Bu Nas. Apa anu wae yo? Iki aku tak pamit dhisik. Sing penting kan aku wis tekan kene, wis mengucapkan selamat ulang tahun. Sabar sekedap toh, Bu. Wong Pak Joko nggih pun diburuki Pak Sukir kok. Loh, lah kae Sukir. Ke. Endi Pak Jogone? Mboten wonten niku, Bos. Pun kula goleki pundi-pundi tiyange mboten wonten kok. Iya iki. Anu weh. Iki aku tak pamit sik wae ya. Acara ulang tahunnya silahkan dilanjut ya. Iki selak wengi malah masuk angin mengko ya. Wes iki aku tak pamit sik. Ngono ya Pak Noto. Kos. Ya, Kos. Nggih, Bu. Kabeh wae aku tak Nggih. Daraken nggih, Bu. Dadah. Ngapunten, Bu. Ya. Ngapunten.